Bontek ora kono sing iso dijagake. Wadya bala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir do cacat ana sing timbal pundhake, ana sing buntung sikile. Ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Lomba kelakon napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten samangke nggih tasih wonten ingkang paman ing plasa Jenar sampun dinten Kurawa sampun telas sampun dinten Prabu Duryudana sampun pejah ayo amuk Suramarata Jayamarata iki patih Ngastina satra ing plasa Jenar kaning ati Werkudara senggone wah nganti kahanane kedadian kaya ngene mergo saka cangkemmu akeh wong dadi kurban mergo saka patrapmu lan watakmu kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa wong tuwa mawa wisa cangkeme ora sandadak cerewet kaya aku sing tekaning pati wak suwek cangkemmu ora apa-apa ora apa-apa Petruk kowe arep ngapa? Setan lha kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di sudung wawancara kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Utus wae. Wah. Ya. Wah. Aya. Oh, kecek. Wah. Iya. Oh, ayo. Ayo. Aya. Ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Praja Kere. Piye reng? Nganti megap-megap aku terus. Mesa ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa Lipor jane. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Aduh Pak ora apa-apa lak deplok cengele ora apa-apa. Pedro, nun. Bapakmu nendi? Semar. Yo,
Mari ngene ndi to ya? Kancane do geger kaya ngene kok. Iki konangan nih. Dari kaya ngapa anggere suarane Semar ki nek ngolok suarane beda kok. Nah, iki bareng ngandhake speedometer terus turu ya iki. Lindu guntung motor. Golek itu. Golek Ndoro. Ndoro sapa? Ndoro werku Ndoro. Napa? Ae kono. Ya wis. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Terus tak kapak-kapake ora apa-apa. Tak suduk Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kuwi kondo piye? Sampeyan lali jaman rebutan Lisah Tala biyen. Gendhaga isi Lisah Tala dibandhemke kalih Hyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan Lisah Tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten jlambrah pertapan dinggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena Lisah Tala kabeh. Ning wonten saperangan sing ora kena Lisah Tala. Ngono apa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penontonnya penonton milenial. Medi Cantaka sing jelas wae. Ngono apa? Wadidang. Ugi angel meneh wadidang. Nggono apa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disuget nganggo Pancanaka mak ndelut. Engko tuh diblerek munggah mudar Sengkuni. Wah, jijik. Ampun gagas jijik. Nek gagas jijik Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petro Belu. Nggih. Itu. Nun. Wah, jari dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aku arep ngapake. Aku arep ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, Nggih. Ono. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. coba sisan. Nggih. Ngene. Ayo aja. Esuk aja apa. Waduh, kathok cekak. Mulane kok rangkepe pirang. Iya. Wah, gleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Ning cawet kok ditandatangani. Ngene. Lah injene. Waduh. Lah nika Den. Waduh, alang mencep. Alamak. Gaya ora. Kok nika ndram nika. Dadi blus ngoten mawon. Kempot gak selak kanginan. Wah, Sengkuni. Tumungguh apa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe bakal
tekaning pati. Aku ora bakal mati. Aku ora iso mati. Aku ora bakal mati. Awas kleru. Iya jadi. Pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Gang, nongko blonyoh lho. Siapa sing opek? Iki tiba kok le. Asik. Nyuwun Dara. Kok gedang kluduk ta, Tru? Omong-omongane ta, Tru? Jare nongko. Delokan kowe kukune Ndarawarku delok. Gilan. Mati aku rasane. Ada. Aku ora iso mati. Lho. Wis tak klocok kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata ingkang padha-padha. Aku dadi senopati. Kresna kakangku, Piye? wis wujud kaya oncekan gedang. Kulite tak klocok ning ora mudar. Werkudara, Apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arep semuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo.
napa wonten dawuh? Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles dhateng posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakoni wancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasing para Pandhawa nes tugel gumlundhung ndase Duryudana. Menawi pekaten keparingipun kula namung jumulung dhederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis entek-entekke prajurit bilang-bilang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokok gedhe Werkudara. Isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana gak njaluk kowe elinga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintrunjara langit sing dadi ratu ning Ngastina dapurmu dudu aku. Nang kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke banten oleh Tegal Kuru Kasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul dasmu.
Wah. Gadaku nendi? Wah, ini ora ceket-ceket. Wah, biasane takon cukup godho kowe keset. Niki pun selak kesel awake. Mungkin apa perlune kek. Godho kek disiapke kek dipupuk. Petro, Nun. Werkudara mupuk godho ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusat Lengatala. Oh. Ana pirangane sing ora iso sarta ana kringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana iki apa? Oh ya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian iki apa? Anu. Sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa Petro. Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakala. Mutar. Dengklek ora iso nglawat Pak Pupu nganggo godho pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambato Werkudara kowe gleleng kowe menang pupuku sing kiwa mbok pupu aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak nggo ragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong loro, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh mergo kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe ngegeki babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe satu ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih ledhek. Pandhawa pitutu satriya, Pandhawa kowe menungso. Sing asali saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kaya anake Sang Hyang Bathara Darma.
Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kaya anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kaya anake Bathara Asan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggon apa? Utamane nggon endi? Mbokmu Dewi Kunti kaya ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kaya lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro tak jur-jur wadane Duryudana. Ngena karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan. Dirubung singgat, dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning sengkune kagawanane nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara, Nggih. cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra kuwandaning sengkune iki jejelno ning cangkeme Duryudana. Nggih. Kuning jin setan mriprayangan ingkang bakal ngombro-ombro ngrewangi karo Sata Kurawa sifat jembaring bali mawarang papanmu dewi-dewi reganing atiku. Bima kang simonata Dursasana kang melawan Gusti Narbuka lawanging katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandhane. Muga-muga babar jagat anyar ing kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka hak sirnake saka Tegal Kuru Kasitra dimen padhang kahanane.
edan kono kawan edan. Bareng Bratayuda menang kok le joget kok. Semar kok nganggo tekrek barang ki ngopo? Men nyuwara gayeng. Koko Prabu ketingal sampun padhang lelampanipun inggih Yayi sakmangke kantun nyuwun panirahipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matsapati Pandhawa nedya boyong wonten negaring Astina menika langkung prayogi. Mugi-mugi purnami lampan menika mboten manggalang setunggal menapa sedayanipun mangya wilujeng niskala durga mendhak kala sirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan lampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jangkang ratsa brasta kaping 10 Darmastuti rahayu sami makarya rahim samya pinanggih.